Oh, anak sing tekon, butone ditatah ora? Iki, tatane iki ketok to. Ditatah to. Anggite gambar paling. Iki ditatah iki. Iki ditatah. Iki, Bro. Bola-bale padha, Bro. Bola-bale padha. Ya ditatah to. Ya wong tuku wayange sing jelas tuku tatane to. Lah mung mau digambar warnane apik ganteng lek gambar tok ya aja dituku. Kae tatane lek gak percaya. Kae. Masa ora ketok to. Ditatah no. Enggak ditatah ya berarti awake dhewe ngedol wayang iki padha karo ngapusi. Ngono lho. Engko sitoke tak spilke neh, nek gak percaya wayange ditatah. Ana sing teko wayange ditatah ora, Bro? Ditatah no. Oke. Tak cukuke sitoke neh. Wayange. Aja enak tak spilke kabeh. Nang mawon. Tak spilke iki.